أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. والله واسع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumilinging swara mulya saking waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Parandene laman-lamat dumiring angka samaweh Prabowo handalai suka parampito. Mugi tansah pinaringan saka basuki kathah rezeki dumawah kula panjenengan sami mugi sageta lestari selami-lami. Dukap adicara kang sanesipun nggih enggal hangaturaken atur sabda pasrah saking keluarga kadang besan ingkang katuen bijil saking besaran ngasem sinten toh ingkang kapiji minangka duta caraka saking dinaripun ingkang hanggung maestut kautaman nggih panjenenganipun Bapak Kesra Khalid konjuk dumateng panjenenganipun wekdal sasana satawis kula sumanggaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah ma ba'd. Khatul ikram dumateng sedaya para bapak alim, para bak kiai, wabil khusus dumateng panjenengan Al-Muharram Bapak Kiai Muhaimin saking Melumpang Sidoarjo ingkang kula aturaken dumateng Bapak Abdul Wahid selaku pengasuh pondok pesantren Dukuh Kidul ingkang kula aturaken Bapak Kiai Afifur Rahman ugi saking Dukuh Kidul ingkang kula aturaken mboten ketinggalan Bapak Kiai Fadri ingkang kula aturaken. Lan sedaya para bapak kiai ingkang boten kasebat asmanipun setunggal persetunggal. Tapi kawula mboten ngurangi penghormatan dumateng beliau-beliau. Dumateng para bapak, para ibu sedaya tamu undangan, wabil khusus dumateng Bapak Suparlan selaku Sohbil Hajah, selaku besan saking Bapak Marni ingkang kula hormati. Mboten kesupen sedaya penderek pengiring temanten kakung saking dusun besaran Desa Ngasem ingkang berbahagia. Pertama-tama mula sareng-sareng muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala keranten menapa ing medal enjang setengah siang menika kula panjenengan sedaya tansah pikantuk rahmat taufik saha hidayahipun saengga saged silaturahim dhateng dalipun Bapak Suparlan dalam rangka resepsi inggih menika putanipun anak kula angga pikantuk Rere Varia ingkang sampun dipun akad nikah kira langkung jam 11. Mugi-mugi jam 8 nggih, kula jam 8 sope kula. Mugi-mugi kali pernikahan kala wau tepat jam 8 dadosaken pernikahan ingkang barokah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, amin Allahumma amin. Kabeh-kabeh salam kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang mriki kawula minangkani pamundhutipun Bapak Marni utawa Ibu Resmi. Kabure masrahaken dumateng putranipun ingkang asma Angga. Namung saderengipun kula badhe matur dumateng panjenengan sami bilih kawula budal saking dalem saking griya inggih menika jam 11 kirang 11 menit. Datang niki pas sasaran 11 menit. Berarti lancar sebab jalanane apa? Pun nglenger nggih. 11 menit pas di mriki. Kita ucapaken alhamdulillah. Salajengipun datang mriki kawula memakili saking Bapak Sumarni, Bapak Marni Suparga ingkang sudah matur sanget atas penghormatanipun dumateng Bapak Suparlan ingkang sampun maringi pinaraan penghormatan lelenggan ingkang sekeca sehingga sedaya pengiring temanten kakung saking dusun besaran saking menikmati nggih ngantenipun nggih nikmat penginipun nggih nikmat sandangane anyar-anyar nggih nggih bar sandange anyar-anyar dinikmati alhamdulillah kipas-kipas gas penting napa kita menghormati wontenipun penganten kali menika kula wonten ingkang kathah dumateng Bapak Suparlan bilih pengiringipun selalu kathah sanget ngebeki panggilan kebak iki menika. Sebab menapa sedaya iki derek sedaya mboten liya. Dadi ape ninggal salah tinggal mboten mentala saengga sedaya derek dateng menghormati dateng pernikahanipun anak kula Angga
ingkang saat menika dipunlaksanaken. Kapang kalipun tumpang mudhun ingkang kathah mbok bilih anggenipun benaraan dhateng mriki silaturahmi kirang sopan kirang santun baik ucapan dengan laku ingkang boten ngesepaken dhateng masyarakat mriki kawula maklum tumpang mudhun ingkang sakathah-kathahipun. Para bapak para rawuh duta undangan saderengipun kawula pasrahaken perlu kula sampaikan dumateng Bapak Suparlan sekeluarga. Bilih anak kawula angga dhateng mriki mboten dibidani napa-napa. Namung sekedar kalau nggih menika syarat kangge temanten. Mila mbok bilih kekirangan kekilapanipun anggenipun Bapak Marni anggenipun sowan dhateng mriki nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Sing penting sing baku Bapak Marni maringi donga pangestu mugi-mugi pernikahanipun putranipun angga pikantuk rerel varia dados pernikahan ingkang barokah amin Allahumma amin. Para bapak, para rawuh duta undangan ing saat menika kawula kaprih masrahaken dhumateng anak kula angga kula wiwiti kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Anak kula angga kula pasrahaken dhumateng Bapak Suparlan. Mugi-mugi kersa nampi pasrah kula dhumateng anak kula angga menika dirambut ingkang sae dadosaken keluarga ingkang sakinah wa mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Salajengipun sasampun kula pasrahaken dhateng mriki anak kawula angga menika ketoke nggih gedhe, Pak. Ketoke nggih gagah, tapi masalah rumah tangga kula kinten tasik kirang. Piye carane rumah tangga, piye carane bentuk rumah tangga tasik kirang. Kula menika diniati belajar. Mugi-mugi dipun bina dening Bapak Suparlan supados warga ingkang sae gesah wonten duka kidul niki barokah amin Allahumma amin. Salajengipun anak kula angga niki masalah pengertian pendidikan nggih namung sederhana. Mula menika perlu pembinaan dumateng masyarakat mriki bilih mriki kurang sopan, kurang santun napa malih masalah pendidikan agama kula suwun dipun bina ingkang sae supados dados keluarga ingkang sae dhateng mriki sesuai dengan lingkungan mriki taat patut dhateng masyarakat niki amin Allahumma amin. Akhiripun kula boten kathah ingkang sampaiken kathah mangke ingkang dipun sampaiken bilih Bapak Marni utawi Bapak Ibu resmi keluarga bilih anggen maringi dumateng warga niki wonten kekilanganipun kekilapan sedaya mawon kula sebagai wakilipun nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Lan awon badi bilih anggen kaum matur kirang nyeksaken dumateng sami ugi nyuwun agung samudra pangasami. Akhiripun billahi taufiq hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satuhu tatas titis wijang gamblang cetha terwaca tumata pangandikanipun minangka junduk jenengan katur enggal kasambet atur panampi sinten toh ingkang kapiji minangka duta caraka saking jenenganipun keluarga Sohibul Hajah ingkang sampun kaserat wonten ing Kintaka Wara. Nggih ingkang hanggung mestu kautaman nggih panjenenganipun ingkang hanggung mestu kautaman Bapak Ustadz Afifur Rahman konjuk dumateng panjenenganipun wekdal kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah wa ala alihi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ma'syar syabab man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasuluhul karim. Amma ba'du,
ingkang minulya hadratul muhtaramin para alim para ulama wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Yai Abdul Wahid, Bapak Yai Muhaimin, Bapak Yai Hamid Al-Fajri, Mbah Mudin Khalid saking Besaran, Bapak Haji Yusuf ingkang kula wau pun pinanggih, saha besan saking Besaran inggih menika Bapak Marni saha Ibu Rusmiati, saha tamu undangan sedaya ingkang rawuh termasuk saking rombongan pengiring temanten kakung saking Besaran ingkang kawula hormati. Kaping sepindah monggo kita ngunjukaken raos syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dening punapa ing siang menika kita tasik pinaringan kathah sanget nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Salah setunggalipun nikmat kesempatan kita sedaya lan panjenengan sedaya angrawuhi napa ingkang dados undanganipun Simbah Sukri saha Bapak Suparlan dalah Ibu Suparmi. Mila saking punika patut sekiranya kita sedaya ngata-ngataken syukur dumateng Allah kanthi waosan hamdalah sareng-sareng alhamdulillahirabbil alamin. Lan ugi ampun boten kesupen dumateng grup Gambus Elfaza ingkang nggadahi tagline Anda job kami dugi, mugi-mugi tambah laris. Lan dumateng temanten kekalih Mas Angga kalih Mbak Rere ingkang sangat berbahagia pada pagi hari ini, pada siang hari ini. Para rawuh ingkang minulya, kula teng mriki minangka wakil saking keluarga temanten putri kaping sepindah ngaturaken sugeng rawuh ahlan wa sahlan bihudurikum wa marhaban. Matur sembah nuwun sanget atas kerawuhan panjenengan sedaya ingkang karaya-raya nderek nyengkuyung anggenipun nggadahi hajat ing siang menika inggih menika ngunduh mantu. Mugi-mugi amal sae panjenengan dipun tampi dening Allah, dipun catet dening Allah dados amal ingkang sae ingkang mugi-mugi nambahi barokah dumateng kita sedaya. Amin Allahumma amin. Lan minangka wakil saking keluarga nyuwun agungipun pangapunten menawi anggenipun caos pahormatan arupi palenggahan pasugatan lan lintu-lintunipun kirang nersepaken. Sepindah malih keluarga sampun berusaha menawi tasih enten kirang nersepaken, sepindah malih nyuwun agungipun pangapunten. Lan salajengipun kula kajibah nampi atur pasrah ingkang kawula wau sampun dipun aturaken dening panjenenganipun Mbah Khalid. Mila saking menika kula kanthi waosan bismillah wala haula wala quwata illa billah nampi temanten kakung Mas Angga dados keluarga besar dateng dusun mriki. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan mugi-mugi napa sedaya kemawon ingkang dipun lampahi mangke dipun bimbing kalih Allah Subhanahu wa taala. Lan terakhir menawi napa niku mangke para sederek sedaya terutama pengiring mangke badhe kondur kawula aturaken sugeng kondur mugi-mugi selamat, mugi-mugi ngantos dalemipun piyambak-piyambak tetap dalam keadaan sehat walafiat. Lan sekedhik perlu kita emut bilih Kanjeng Rasul nate dawuh nate ngendika man nakahalillah wa man angkahalillah faqad istahaqqa wilayatullah. Sinten tiyang ingkang nikah krana Allah lan nikahaken krana Allah maka ngehaki pitulunganipun Gusti Allah. Lah mila saking menika perlu kita tata niat sareng-sareng nganten anyar atawin ingkang lawas bilih nikah nika murni lillahi taala
keranten nderek dawuhipun Gusti Allah saha nderek dawuhipun Rasulullah keranten niat ingkang leres insyaallah kita tansah badhe dipun tulung kalih Gusti Allah. Lan kula terakhir menawi anggen kula matur kathah kekiranganipun kelentak-kelentunipun anggen kula matur kula nyuwun agungipun pangapunten lan menawi kirang pas anggen kula makili keluarga kula nyuwun ugi agungipun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kanthi mekaten para rawuh wijiling pangantika kanthi kebaing temu manis manuhara endahat sukamarata suta lumantar panjenenganipun kula haturaken matur sembah nuwun. Babile wonten kawijilipun lesan pranyata putra temanten anggenipun lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana wis kepareng hangraosaken saya dadi nggih panjenenganipun Tata Rias Mas Rezan babile ingkang putra temanten badhe kanthi busana wonten saklebetipun Sri Pangwon ugi kadang-kadang pramoladi anggenipun badhe ngaturaken dedaharan pakhormatan wekdal kula sumanggaken sepisan malih dhumateng para kadang-kadang pramoladi para kadang sinoman anggenipun badhe ngaturaken dedaharan pakhormatan wekdal sasana satawis kula sumanggaaken sumangga el-faza gambus dan sholawat monggo kersanipun kawis tinggal legreng swasana kangge hangrantu pakhormatan atawi dedaharan ingkang dipun aturaken dening panjenenganipun para kadang-kadang pramoladi. Ugi putra temanten sawetawis enggal badhe kanthi busana wonten saklebetipun Sri Pangwon babile mangke sampun paripurna kula suwanaken dhateng ngarsa panjenengan sami enggal hanampi atur pawasita wara atawen mauidhatul hasanah kalajengaken atur bil barokah waosan doa. Nggih monggo sepisan malih kadang sinoman nggih badhe ngaturaken dedaharan pakhormatan wekdal kula sumanggaken. El-Faza gambusnya Indonesia. Betul kan? Lagune wong Indonesia. Betul. Sini Terima Kak, kasih. Sini Kak, sini. Oh iya. Sedilok Terus Bapak. bahasa Jawane jenengan lengkapi engko iso MC manten. Alhamdulillah. Ketoke wis penak. Niki butuh gula kopi mboten tak tenggene jenengan Gak niki. usah. Oh, gak usah. Gak usah bolo dhewe gak usah, mboten Bolo usah. dhewe. Niki pun pinter MC Bu niki. Sedilok kas badhe tenggen kula nyuwun bahasa Jawa. Bahasa Jawa sing paling betul bagaimana ngono. Nggih. Hele
لون الموت